Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? Iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Alah wis tengko diapane rasa legane atiku aja takon desa sabetake stip bantal perlang ben oh Ya apa kok malah Malah nyakil. brancakil ya. Iya iso malah nyakil iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas tak dang Mas. Ora nyuara to, Be? Itu kok ora wis ketemu iki yo. Rungono to? Mosok ora iso kabeh to. Kok malah kayak langsung jumeng. Be. Mosok omah iso mosok gak iso kabeh. Musik Mas. Dan jumeneng. Peselegan nggih. Mbak Retno Cungbe dan Mbak Wanda Mandalika. Wanda Amara. Kok kaya sirkuit to. Yuk, support musik. Oke, berpacu dalam musiknya Indonesia. Ayo sini, Dek Wanda. Istimewa. Grup musik Narendra Musik Entertainment ini jan luar biasa. Niki pilihannya jenengan tesih legan nggih, Pak nggih. Tasih elegan sing menika. Kayak semenika sampun. Kowe iki nyapo to iki kok tangan serawean. Kae lo jatamu, Be. Sebelah kono ana kok iso nggone kancane diciyaki rumah Noh. Ngerusoi. Mosok aku entuk sinden SH. Saya sarjana hukum. Sonorek. Kok nyepele senane. Terus sing ayu-ayu akeh mosok ya ampun. Halo Dek Wanda. Lama tak jumpa. Aku ngerti nek ajeng petuk sampean aku wis belajar sulap. Sulap napa niku? Spesial untuk kamu. Kamu Ikut. diam ya. Nggih. Nyuwun pangapunten Pak Kangko ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wa bika amantu. Kowe iku ape opo? Anu sulap kanggo Dek Wanda iki lho. Poso malah Carane ngepek atine wong wadon iki. Tangane nyuwun pangapunten. Niki? Aku iso nyulap gawe minyak wangi. Tangane sampean mambu stroberi. Coba rek ora percaya. Kandhani kae. Mambu burung. Urung iki, Mas. Mosok Urung coba bisa. stroberi jajal. Oh, iya, Mas. Stroberi tenan. Heeh. Mosok jajal. aku ya iso sulap. Kowe iso sulapan kok. Aku iso sulap. Makasih Dek Wanda. Ngilangno sirahmu. Lho. Tapi wong ayu karo mau ilangno dasar. Mutilasi. Malah Aduh, medeni lho. kita nggak usah sulap sayang ya. Iya, sulap. Ngerayu carane piye ayo. Ya Allah, sulap. Nih. Aku nganggo sulap. Korek nih. Kowe aja dendeni wong. Kowe tenanan apa ora, Be? Korek, Pak. Sendinane kobong sak kelire lho, Be. Nek ceklen sulap ngono iki lho. Deleng nduk iki. Iya. Apa minyak wangi? Sulap ngene iki Nah, adegan ini lho. berbahaya. Sulap ora genah blas e. Be, Delengen iki. arep Dadi apa iki? Os. Hup. Ireng kau. Iya. Dan terus sulape nggondi. Ayo kita tireng. Ketirang. Wong ngerayu aja jage sulap. Lah nek kowe ngerayu piye jajal? Ngerayu piye kowe? Ayo iki napa Pak bawane Pak? Caping gunung. Capek gunung. Oh iya. Sapa sih? Kowe pasangane karo kuwi rasa Karo ganggu iki. Siap.
Aja ganggu rumah tanggaku. Iya. Joko ya petuke perawan. Aku ya padha karo iki. Lah permasamu aku ora perawan. Lho. Masa nggih? Cirine perawan iki piye to, Nduk? Jenenge perawan ki nek dituthuk ki tuthukan saja. Oh, Kok sik to, sing nyuara iki ya coba duduk. Kene tak duduk. Iki ya muni ting iki. Ayo, nek ora percaya, ki suarane piye? Sing di tanggane to. Walah do turu kabeh to. Aku nutuk kono lho batin wis aku karo iki tak telateni ngene. Heeh. Ya Wis wis. sesuk mati dhewe wis to. Kok ngono to? Ora mesti Sukertone sing mati. Kowe kono bawa sing kono. Dicengkleng iki. Oke. Leh. Saben bengi nyawang Yuk. Mantep. Pripun, Dek? enak ya. Alah makasih. Persiapan awak sehat to. Dawanda. Dalam. Kowe rabi karo iki. Heeh. Sampeyan anakmu sak botol aqua lho, cilik-cilik. Kok iso? Bibit elek. Ora kaya aku ya, Nduk ya. Iya. Bocah, Bibit kok. unggul. Kamu adalah satu-satunya wanita yang paling aku benci. Kok benci ya? Cinta. Sayang. Be. Kok mendepene? Coba. Gegermu sing ndi to? Ya iki ta matane iki lho. Ora kok mulung kabeh lho. Sik to rumah tangga anggian wis dimatak-matakne kita ora rukun. Ya madhep rene. Bojomu kae rasa Benak ngrusui. jari sik iki lho. So rumah saku. Aku ning kene. Bahaya Madhep aku iki, saya Pak. madhep aku. Jenglenge sing buanter ya, Mas. Iya, terus tak Aja bawa aja nganti kalah karo candi kuwi. Alah, iki ora ono tenagane iki. Madhep aku, Nduk. Ayo. Iya. Yen memaja hamong karo janur kuning Alah, bar iki mesti ngendok. Loh, janur kuning. Piye mosok karo cah cilik kuwi kalah to kowe? Mosok kena dipan lho. Kok ora kaya kancane ta, Mas? iki lontong diketok-ketok mau ngomong tok. Buktine lho rene. Kene iso penak kok. Coba nek Enda. Kembang. Enda. Kembang wae Wanda. Manja. Wis enek kemajuan Wanda bisa. Wis iso. Dan Wanda. Gunung piye? Mas, aku sing kaya iki Mas ya. Sing dadang gendut glek lho ya. Ya. Wis aku sampe engko iso nglegani atiku, tak paringi. Iya. Paring apa? Alah wis tengko diapan rasa nglegani atiku aja takon dosa sabetake stip bantal berlang oh. Ya apa kok malah Malah nyakil. perang cakil ya. Iya iso malah nyakil. Iki bagiane Pak Dalang kok iso. Mas, tak dang Mas. Ora nyuara to, Be? Itu kok ora. Wis ketemu iki lho. Susul. Rungono to? Enak lho, Be. Ya ampun. Itu kok mosok ora iso kabeh to? Kok malah kayak langsung jumeng. Be. Mosok omah iso iki?
Mosok gak iso kabeh. Hei. Iki lho. Hei. Ya. Sik baleni. Kene. Ora iso. Mbak Kairo jajal Mbak Kairo. Akhirnya. Kak muni sing sisae. Ingat ana. Iki lho. Rokokan sik, leren. Terkinah ya. Kotot iki mosok bumi. Iki wis kolot. Aku wae. Nekat. Ketipu. Matane PC. Tak enggol wek serut. Bosok kowe. Iso diwirang-wirang. Enggol serut. Kok iso mero ngono ya? Salahe ora tau melu kowe. Telat kowe Banyulan iki. Mbok enggokke ta mau. Boleh dong. Sewangar iso menggok ya. Wisin dene kowe. Ya. Pacitan aku. Resik kamu nih. Mosok iki. kakean, Be. Lanang. Matane. Wong lanang dereng muni. Iki lanang. Masa jeruk minum jeruk. Lanang dereng kok muni lho. Mbak Ta. Ora enak pakai. Nyilih ra balekke. Oh iya, Pak. Baru titip. Ya, Nono. Panas. Oh. Aja ngesok-ngesok. Ya, Kalem-kalem aja, Be ya. Lemes. bengi iki seneng aku. Ngopo? Yes, ana sing dapuk kaya Budi Sukron. Sopo? Ewi. Kaya Bu Bayu Aji. Bu Bayi Haji karo Bu Sigit. Ya, entakne, Nduk. Panas udan aling-aling caping gunung.
Sekarang endi? Wis dangdung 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 dang tak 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 nong tak nong tak nong tak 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 dangdung kok malah remongan to. Kowe nang kene reyokan mah nguyai segara. Lah iki ya. Kene nggone reyok kok. Iki Ponorogo nggon. Belajar ngisi-ngisini. Ket mau kok melaku wae lho. Ben sehat, Bi. Ben sehat mlaku-mlaku kok iya. Yo, dintekke tembange. Nadyan wadan sarwi Langsung dangdut. Ya. Musiknya kok. Ngono ya ngono. Tuh. Iki engko gong dibacutke tembang gubuk asmara pamundhut saka perangkating desa Parajekan. Yuk, masuk nduk ndak. Syukur bisa gunung desa Mas Tarno Tania Jaya. Salam kagem Mas Amoro Sabto. Terima kasih. Mas Tarno. Mas Joko, bilang kenceng Madiun. Sugeng Amirsani.